Kagem atur pambuka miyak sepining swasana ing dalu menika atur pahargyan tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh. Semoga saking damarulan campur sari nungkas audio wonten pesinden ayu saking Rembang bangkit Febri Damar Wulan. Ayo deh. Kene tak tuntun alon-alon. Ayo. Aku wis meh ndredeg sing pisanan, Mang. Lah kok iso? Angge pisanan nek nyeluk manuk. Mana, Mas? Lah iya aku meh ndredeg iki perkarane kuwi dadak barang tak rungono. Oh, gurine ha to aku. Aku gak nggowo manuk, nggowoku manah tok. Tapi kan melok ngopeni. Ngopeni. Manuke sampean kae apik lho. Aku gak duwe manuk, Mas, ning omah. Aku tak kei manukku. Ya duwe. Apik. Apik ya. Manuk manuk apa, Mas? Aku tak sepil lho. Mbok sepil ya. Seneng omah negel. Kutut to kene selerane kutut to. Kutut. Perkutut mergo manggung. Oh manggung. Sesuk nek ning nggonku nek ora manggung tak gecek ya. Babar pisan. Lah piye lihat tiwase duwe manuk kok ora manggung. Enek sing tukang gecek dhewe, Nduk. Sopo? Ya lho sing sisih pojok. Wah, kene kadung guwecek medeni wong. Iki gawanmu, Mas. Mboten kula tukang ojek e. Ngapunten lho, Mbak Yu. Kayak iki lerang mati. Lah piye? Oh, aduh. Aduh, rasa dirungokne ya. Ora, aku kok malah eling lagu lamunan. Kok iso? Kok iso lagu lamunan iki kudu lagu lamunan ya, Mas? Lah iya, anggere mau ongkekne terus eling lamunan aku. Lamunan sing piye? Pindo. Ah, ah. Sing lagi viral iku, aku ya ngetutno cacah aku. Sarmu sing marahi. Gedengne. Tirokne terus jane iki pengen share apa piye? Gak ya jajal bacotne nak. Aku mau menikmati ya. Oh iya ngono ya. Ya iki kudu tak hayati tenan kanggo sanguku ning gone Bluro sebagian selatan kene. Oh ngono. Iya, tutupno ngantek rampung. Iya iya. Nambai biasa
langgamipun apa nika? Langgamipun gelo mawon Kang Mas, inggih. Langgamipun gelo. Ngaturi kawuningan ugi konjuk dumateng tamu ndang ingkang sampun kepareng rawuh. Mugi saged nenggani ngantos paripurna mangke awit wonten tengah-tengahing pagelaran mangke wonten adicara nyepeng sawung jagoan. Padha nika terus ngaturi gedhukan. Apa kuwi cara Jawa Timur ini gedhok dadine tamu kehormatan saking Bapak Jumari, mbok bile wonten saking bapak-bapak perangkat desa, nderek minggah kalau atrake sumangga dari bapak-bapak dinas keamanan nggih saged. Pramila mengke setunggal mboko setunggal tayupan insyaallah nggih dipinangkani. Oh, nek teng mriki adicarane ngoten adate ngoten. Nggih, pun dicawisi papan panggenan jembar nggih. Nek teng Rembang mboten enten ngoten. Lah iki caca iki mong wis mikir. Piye? Mosok sarmu arep dikonsul toneh ngono. Sendine nane sirahe anggek bali lho iki sirahe. Sirah, sirahe Pak Sarmu. Sing ndi? Mbah sing sing dasem ka tucul apa? Sirah sing ndi, Pak? Monggo katuran langgam gelo. Saking Damarulan campur sari. Nungkas audio. Sumangga. Ning ngendi nggon thank you.
damar wulan campur sari sampun Kang Mas. Niki.